Yuk sahur. Ayo. ASR, ayo sahur rame-rame. ASR, ayo sregep Ramadane. ASR, ayo sahur rame-rame. Sami tangi nindakake sunah sira kanggo sanggup poso sediake ketati syukuri supaya kuatan jati diri monggo sahur ampun supe niatipun ugi. Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, simbah-simbah kula aturi enggal-enggal sahur. Ingkang teremu kula aturi enggal-enggal wungu. Amargi wektunipun sampun nunjukkan pukul 3 langkung 11 menit. Monggo sahur. ASR, ayo sahur rame-rame. ASR, ayo sregep Ramadane. ASR, ayo sahur rame-rame. ASR, ayo sahur rame-rame. ASR, ayo sregep Ramadane. ASR, ayo sahur rame-rame.